Komingson adik kang adik kong lali sangkan parang ngono iku sipate manungso yen lagi gebrangas atine. Bye.
kumelon ngenengkan jasa ngapake kawangku sagong cacahat wong nanging sanget angi pipi sang resi kaneka putra Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab sing cah cilik-cilik tok iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Selamat malam. Selamat berjumpa kembali tentunya bersama rekan-rekan seni budaya campur Sari Candra Pesona. Di mana pada kesempatan season yang kedua kali ini kami dari rekan-rekan campur Sari Candra Pesona tasih minangkari pamudhatipun saya Bening Kula Bapak Saibul Waed, enjing menika Bapak Rahman, berikut Ibu Nia. Dene wonten wekdal kalian menika tentunipun kula sakadang lumantar kadang-kadang campur Sari Candra Pesona. Di sini kunjuk dumateng Bapak Saiful Bait tentunipun ingkang sampun netepi darmanipun tiyang sepuh mangayu bagyo anggenipun ngitanaken kang putra ingkang nami Nak Mas Bagus Rino lan mugi-mugi putra ingkang sampun katiga sukertanipun menika angsal pikantuk barokah saking Gusti ingkang murbeng dumadi saengga dadosna putra ingkang soleh ngabekti tumrap tiyang sepuh ugi migunani tumrap nusa lan bangsa. Para tamu undangan yang berbahagia, tentunya kami dari rekan-rekan campur Sari Candra Pesona di bawah pimpinan saking Pemuden Kulo Rokomas Tulus lan dipun sesepui saking Pemuden Kulo Bapak Bambang Mijil saking Tlatah Pal Depok. Di sini juga masih membawa sederetan artis yang tentunya nanti siap menghibur Bapak Ibu para tamu undangan yang berbahagia. Ya, ada sekitar 300 artis yang nanti siap menghebohkan kawasan Cipayung. Benar tak ini? Dan tentunya satu persatu artis demi artis langsung saja akan kami perkenalkan, dimulai tentunya dari sebelah kanan. Artis yang sengaja saya datangkan dari Kali Jodoh, tentunya yang belum lama ini kegusur, bersama si cantik siapakah dia, Melani Susilo Wati. Ah!
artis yang kedua. Ya artis yang satu ini mungkin kalau di luar sana ada goyang ngebor, goyang gegraji. Di sini juga ada goyang yang lagi ngehit, yaitu goyang bulldozer. Bego, bego, goyang bego. Bego sing sogar kuwi gununge lho. Pokoke alat berat ngono wae lah, nek ora ngerti. Yuk langsung saja tentunya bersama si cantik jelita. Siapakah dia? Miss Santo. Eto. Santi. Santi. Artis yang ketiga, ada tiga artis yang satu ini tentunya tidak kalah hebohnya, karena artis yang satu ini biasanya bergoyang kayang atau jungkir balik. Nanti ditunggu aja ya, tentunya artis yang sangat heboh tentunya bersama si goyang narsis. Aku nyawang kowe dadi ora iso konsen. Yo. Genduk Teki Kusumawati. Genteng turun, turun, tolong turun, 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 turun. Gentengnya siapa? Lah kaya lo neng tingkat pak. Lantai dua. Oh lantai dua atau tak kira neng dua gendeng. Kau neng omahmu, ya kau neng dua gendeng. Dan tentunya Aja, saya sendiri selaku pembawa acara atau MC, baik bapak ibu perkenalkan nama saya. Sebenarnya udah kenal, gak usah dikenalin ya. Gak dikenalin usah. Gak? Dikenalin, oke. Okay. Baik, perkenalkan nama saya Raden Mas. Trah Ningrat Ningratan. Insinyur Dr. Andes Profesor Bagus. Alah alah. Pangkat paling dhuwur dhewe iki apa ya? Lah kuwi lho, kuwi dhuwur dhewe almarhum. Almarhum. Wah, dhuwur dhewe kuwi. Manggone nang arep dhewe kok. Ya, baik nama saya Om Gendir Penjalin. Untuk itu selamat menikmati persembahan sajian bersama rekan-rekan campur Sarjandra. Pesona Chandra, pesona Chandra, pesona Chandra, pesona memang untuk Anda. Berat lagi berat.
tentunya untuk mengalih bercuma kita bersama malam kali ini. Salam jumpa bersama rekan-rekan campur sari Chandra Pesona Trinita sebagai satu untuk pengenuan saya dangdut campur sari Chandra Pesona memang untuk Anda. Teki keparit kowe kudu maju rene penyakit rapatut gudleng iblis laknat jejekan penyakit ora patut keparat yen kena tak prenggake becik age tak rudo paribakso saiki pamundhutane ning loro no. Nggih, apa Mas? Eneng caping gunung. Yes, kalian. Cicing miring. Napa riyen iki, Pak Bambang? Menapa riyen? Oh, caping gunung riyen. Nggih. Jinise ya suasanane rada sore. Lah iya. Tur lehku dadi pawang udan dina iki ya kaul tenan. Wah, sukses ya, Mas.
dikabul keng kone ora udan budeku sekepal arep transferi pulsa. Wah tenane 10,000 pulsa ke 100 lu kok 10,000 lah 10,000 apa ya lumayan. Iya lumayan kena nggo paketan pirang dina kuwi nggo. Ya wis paling ora ya tak nggo seminggu lah SMS-an tok kuwi. Nggih, matur nuwun Pak Bambang nggih. Mboten udan, Pak. Nggih. Sip pokoke. Makih dipun penggalih nggih, Pak nggih. Pokoke dipenggalih mawon. Dipenggalih piye? Pokoke ya sing penting. Dipun anu penggalih mawon. Mung digalih tok to? Palang udan. Wih, jan. Iki pamundutan lho, Mas. Wih. Rek cangkemmu iso kok. Cangkeme pentul iso kok. Oh, tenane lho. Mosok kuwi mau? Nek tuku cangkem kok. Pokoke anggere turun ning kene sewengi wae iso mesti. Lha iki kamerane sing siji ndi? Lah mau siji tok kok. Loro. Siji. Sing siji diumpet kesek. Saben pengi. Mawi jengkleng mboten Rama? Enjeh, Pak RT pundi Pak RT? Pak RT kajenge mriksani kula nek dipriksani saking mriku mboten abdom mriki lenggah mriki. Tidak mriki, Pak. Tidak mriki riyen nang ngersake lagu kok. Melangkah wae rapopo nek Pak RT. Melangkah lewat kono nepi. Aja. Aja mesek. Aku seneng anggere nek cedak ngene-ngene iki aku seneng kok, Mas. Iki wis. Dadi wis merinding kabeh. Rasane wis rada mumet-mumet iki. Berarti are mendekati ketok. Tak kon lunga. Tak kira kan melu rono ngono. Lah melu aku ora kemrungsu ngene kondisi kok. Lah kok kowe mbr ngono terus rono. Lah wong iki mau kan critane arep mlebu tak tok. Oh, tok tok kene. Ko kirang dhuwur mboten, Pak? Oh, kurang dhuwur. Kurang dhuwur. No. Pak RT, kurang dhuwur saka kono rene yo. Karo mriki nganti ora basa aku. Ayo jenenge kilah kok yo no. Tindak mriki Rama Sumangga. Tindak mriki Pak RT kowe ki sing sopan to. Ya jenenge wong kilah lagian. Mulane tindak mriki wong apa kurang dhuwur. Gur kok nunggoni kok yo lek angel. Samar-samar. Monggo tenan ta mriki. Tidak mriki Pak, kalih Pak Bambang nika. Nah, kelo. Kirang dhuwur. Pun ketinggal Pak RT. Ketinggal nggih. Sampun ketinggal Pak RT. Sip. Yen memajen hamo. Aduh. Wes iki weh, berat iki berayo yo. Ayo. Lah sisan kok. Kene ora rangkepan malah. Lah mau takon katokan kok. Ayo. Potongku lara, Mas. Ora apa. Oke. Pemaine mutung kowe, Mas. Perutku sakit. Ora. Iki gara-gara kendel ngentut. Oh. Ngelu kabeh. Oh, lah kowe iki wis rusak kabeh. Iki permintaan iki. Iki sapa ta iki, Mbok? Ya kowe iki ngaku to, San. Berat iki janur iki perjanjian lho Pak RT wis mirsani saka kono wis aku ki tenan nek sing jenenge nyambut gawe tetep total lah ya engko nek ora total engko ndak dijak lho Pak RT mbok tindak mriki mung kur kon mriksani ora kon bayar lho lho belum rene ora belum rene ora ayo ha terus rene to oh terus rene kandhane kok timbek kowe Mas aku kudu patuh karo aku lho iya apa kon mecat dadi RT nek ora ya ora iso wong aku ning pal kok ya. Kowe ora tindak mriki mo. Pak. Rama, sumangga Rama. Katuran pinarak, kajenge semangit. Semangat. Wis luwe dhuwur lho. Kuning. Awas dik, awas dik. Dik, awas dik minggir dik. Minggir dik, dik, minggir dulu. Mau bak lompat om gitu. Awas. Awas. Kowe iki maksudmu ki aku ngerti. Lah saiki wis ngakon minggir lho. Kedak kuburan terus minggir. Sisa. Wong caping gunung 20,000 kok arek ning rumah sakit. Lho sisan. Ora sak rumah sakit kesuwen, sisan rono lho, Mas. Deni. Ya. Makasih.
sing do nyurai sapa to kuwi atik medeni. Oh, kalau Pak RT kalau sing nyurai Pak RT, monggo mriki tindak mriki. Lho Pak RT iki jek neng kono lho. Monggo, wah, sik nunggone Pak RT sik. Nah, ana ora gelem tindak ngarep mat panggung ora sadian. Gantung tangan. Oh iya. Bosok. Dengkule iki lho lemkir. Oh, kene lho kene. Lah kuwi nek diutek. Iki nganggo kene lho, Mas. Aku ora nganggo kene kok, aku ora diutek kok. Lah terus nganggo opo? Utekku ning kene. Oh iya. Nganggo dengkul aku. Lah iya kowe pinter kowe. Pun bubar Pak RT, monggo kok. Urung. Monggo daharien Pak RT. Nggih, monggo disinambi dahar. Ora ora ret. Eh kalau Pak RT kalau Pak RT pripun tamu nutanipun? Oh direokne bisa sakit. Niki bojo kula apa aja waduh. Bisa. Waduh, nggih ngunjuk kopi riyen nggih, Mbak nggih. Apa? Waduh, kilap. Apa? Tak siram kopi. Waduh, nggih. Makane nek mripani senyaron mawon. Wah, iki wes. Mas, pamundutan Pak RT direok nih. Nggih, sendika dawuh Ramon. Reok ya reok. Pak RT wis siap. Awak wis donga teng kemripik iki nek ben metu sik. Kok ben metu opone lho? Ambune. Ngono kok meneng ae lho sapa wong sing mbok ngonone iki. Wah, berat iki. Ah, sing jenenge mati kok ya. Mati jeneng aku pari. Ayo, ayo. Iki rada bosok ya. Ambune kaya rondo ya. Ning nak ra rondo. Langu-langu slengir. Ono mau rada wangi. Oh, ning nak ra rondo. Duh. Jana. Dasku. Das. Dasku di. Iki mah. Waduh. Maksudmu kok piye? Iki mau spontan kok. Spontan kok lek buang nek kuburan. Lah spontan kok tanganku. Iku aku nang kene prindang-prinding ket mau ya malah. Lah tanganku refleks ya, Mas. Amit-amit, Mbah, amit-amit, Mbah. Ah, ndase ilang. Ah, ora nganggo ndas iki. Tinggo. Alah, menungsa. Kowe meneng kok. Ora wes ngene wae. Tak mundutan kok. Wes ban. Mayo. Ora ngrasake. Ora dek kok rumah sok. Ni dek tolong dibawain. Buat oleh-oleh ya. Ora degelem, Dek. Silakan. Nyote. Pak RT. Pak RT kok. Astagfirullah. Oh, lah sembrono. Ilah aku.
saking semangate kok ya nak. Panas. Rasa bundas ya. Pak RT, siapa reokan menika? Tentu Pak. Aduh. Iya Pak Bambang. Pak Bambang reokan. Pak Rahman. Pak Rahman. Pak reokan. Reokan mboten Pak. Iki tergantung sing saipul. Reokan. Reokan. Pak Yuro. Eh, siapa Mas? Jen. Oh Pak Jen. Nah, Pak Jen pun di Pak Jen. Pak Jen. Pak Jen. Mas Jen. Mas Jen. Mas Jen. Terus Pak. Aduh. Aduh, siapa? Pak Bejo. Pak, sinten? Pak, sinten Pak Bambang wah nganti kesupan ono bar entuk duit 200.000 e. Sapa lho? Pak. Ha! Pak Kabol. Pak Kabol. Nggih. Sing mbolokne apa mau? Pak Kabol. Pak Yen. Ah, Pak Yen. Sesuai perjanjian. Ya gak usah suwe-suwe lah Mas, setengah jam wae. Oh, kesuruhan pada saya tak ngaturno iki. Ya wis. Kesurupan gitu. Wah, kesurupan. Kesurupan tenan, kesurupan. Amin, amin, amin. Amin. Wis. Wah. Reokan ya. Rambutnya dipakai rambutnya. Aduh, aduh kok yo masih kurang gitu loh. Rambutnya dipakai. Ya udah tak pakai. Oh maaf lho. Koleng aku rapat. Kalau permintaan kok. Reokan deh Pak deh. Oke, telodok reokan saiki keparat keparat. Ayo reok mas,
dhuwur lah. Patut. Kok patut-patut lho. Maksudnya apa? Selamat nggih, Mbah nggih. Nggih. Nggih, makane ajeng nyurupi niki mawon, Mbah. Mboten, iki mau jarene arep pengen mbok gendongi kaya anu Dik Murino iki. Mboten sias, Mbah. Makane nyuwun gendong teki mawon nggih. Iya. Dik Murino, tadi kok ora wedi ya, Mas? Oh, kae wis nonton kasete kok. Kaset. Kok kaset. 10.000 dapat separuh. Secuil maksudnya. Thank you.
sakit. Loro, Mas. Oh iya. Job kan kita masih banyak. Oh iya. Yeah. Tak cocokin itu tadi. Oh, yeah. Tenang bae kowe kok cemburu to ngur karo Susanto kok le. Ya to. Santi. Santi. Wah. Tenang aja. Pantai Selatan. Ratu lho kowe lho. Iya. Ratu dengkek ngerti ra? Dek ra mudeng Jawa lho Mas. Ora. Syukur bisa. Ya. Wono. Desa.
kula ana sesepuh. Lah sing dandani kipas sepuh-sepuh kok ngono melane ora dadi-dadi kemawon esuk. Ya ahline kipas ngandi ta iki? Kuwi arep po ngono ya. Lah wong kipas kok kudune nyelot adem kok nyelot panas. Dhe pikir. Kuwi ya wis saka selis spesialis, dokter kene spesialis, kuwi kan wis sepuh-sepuh. Semono uga nek reparasi. Oh, dandan kipas kok paling ora iki nganggo apa kejene tuner. Anggo sing gondelne. Lah terus kuwi apa? Ukur pae tantang kuwi milih. Matur nuwun nggih. Terima kasih Nak Lugese. Thank you.
Romo Ji. Nggih, matur nuwun, Nok. Ya wis. Pak Purwanto, Pak RT, I'm
pulau layar gambang suling ojo di Blik Roi, maka berakhir pula perjumpaan kita pada kesempatan siang sampai malam kali ini. Dan tentunya saya selaku perwakilan dari rekan-rekan campur saya Chandra Pesona, apabila ada sajian kami yang kurang berkenan, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Kirut salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa teman-teman, merdeka.